Mbak Bokil. Ayo janji gayeng ke garangan elit campur sarine. Mas Hengki pimpinane. Dek Bogel MC-ne. Epa di kasur. Diam merayap. Datang seorang bogel. Lalu dijilat. Ayo gondelan ayo gondelan Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil itel-itel. Ku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya. waktu ku capek aku gak tahu yang lembek-lembek ku colek-colek ku kira copek gak taunya. Ayo mas. Kadung terus ngopi. Iya. Spesial buat Mas Angga Prafoto Wijano. Akil-akil kita kecil-kecil. Selamat wis katon bejane. Yo ento. Brokas mantorong aku. Wirakane sinawang ambosane buta-buta balak. Yen rasaku wiko patut nyoto. Jati komplek Gendong kemana-mana. lestari yo alilopi sare sing bener Latihan bebasan kali nganggo gosak lembar dimas kaya wis koncatan rasa sengsem ning atiku. bolak-balik kok nyusuk Boleh kok. iki dalane miring kaya bolak-balik glontor rene lho. Aku ki mah aku. Lah Mas Joko lho gawe dalan miring. Pak, niki aslinipun pundi, Pak? Kebumen. Niki ke Kebumen. Pak Joko lah ngeten niki lho, Pak. Hak Kebumen kaya pundi? hak ngeten niki lho. Ora. Kebumene pundi? Mirit. Lah iki wong kidul kok ni. Oh, alah. Wah, Kula pantai ngeyan, pantai lo Hah? gending. Aku ki Iya. Bonorowo, Mirit. Karangsono aku paham kono. Kok ngerti-ngerti kabeh to Rembun. jenengan. Iku Rembun kidul. Jane Google Map apa piye to? Ora, aku ki ndiyen tok wong kono ni. Bacaane sarwa asri jrobat tempo tansah lumayan was lumayan namung ngamas kono Spesial buat Angga. Juragan udan Pramono. monggo bersama joget ngoten. Dan juga spesial buat Mas Adit yang ada di Semarang. Iya, iya. Itu Semarang Iya, Goyang. iya. Sesamaku sedang, sesamaku. Selamat wis katon bejane. Ayo, yo. Yen kok dong katon Bapak tuh
lagune napa? Salaman Kula Mas. jambu Pandi. alas mawon mungkin. Oh Mas nggih, Yono oke sehat. siap. Niki saking Ngawi Mas sedanten. Dion, ya Allah sehat Mas. Oh nggih keluarga besar Yang penting kuwi awak Ngawi. nom sampean iki jane luar biasa. Oh nggih, iki bose kok ya. Aku kene ngerti Mas Jenengan Dion lagune ini. napa, Pak? Ya wis nyampe Lah wae. iya, penting iku Mas. Ayo. Stresnya hilang. Bacaan saro asri jroba Niki Pak Sinten? Pak Joko. Lagi Pak Sinten niki? Pak Mene. Ayo yo. Asik. Lama terus katon tejane yen borong katon Ayo yo. torong adu Tarik. wirangane sina wangtan ambosane. Ayo Mas Atlet. Yen kesangno wimbo patut nyoto Tak idong kemana-mana. Ngene iki iso dititeni bose yo. Anatian bekasane kalingan godhong sak lembarane Mas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku. Bablaskan ninggal katresnan Mas. Ayo bos, ditokne meleh bos. Langsung ninggal Ayo katresnan. sampeane bos. Jauh-jauh dari Tambun kok. Monggo ayo. Oke. Monggo. Bacaane sarwa asri Eropa ikutan sempur Monggo Pak Men, monggo. Ayo. Among kang pasoro ningsih. Mbok sing Tambun monggo. Iya.
Ngene ra apa-apa. Heeh. Ya, tuker dhisik, tuker. Nek seketan ora nyampe bengi. Mas Men iki karo kancane dadak dituker barang. Borongan pun mah. Lah nggih. Tuker lho iki ya. Nggih, kok lah mang menit kiambak. Wah. Dadak di kene Mas Joko iki. Mas Men ini lagune napa? Tahu nono widonono. Oh ya. Oh, Dia nek ke atas. Nangis sakjroning atiku. Nalika slira